Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi wahdah alladzi ja'ala syukra sababan min asbabi siyadah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasuluhul karim. Amma ba'd. Janabal muhtaromin wal mukaromin, para alim ulama, wabil khusus panjenenganipun Al Habib Abdullah beserta rombongan ingkang kawula tansah khidmah, ingkang kawula tansah dherekaken, Al Mukarram Bapak Kiai Nur Effendi, Al Mukarram Bapak Kiai Nur Subhi, Al Mukarram Bapak Kiai Mas'udin, Al Mukarram Bapak Kiai Muslih, Al Mukarram Bapak Kiai Salim, Al Mukarram Bapak Kiai Islam, soho kiai-kiai sanesipun lan ustad sanesipun ingkang kawula khidmah, ingkang kawula dherekaken, soho rayi-rayi kawula Al Ustad Nasuha soho Al Ustad Munirul Hakim, soho termasuk wonten ing menika panggenan, wonten ing menika majelis ingkang kawula tansah khidmah, ingkang kawula tansah dherekaken. Aparatur pemerintah, Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus, ingkang kawula tansah hormati dalah Bapak RW lan Bapak RT setempat, dumateng anak-anak TPQ saking Madin Nurul Huda Rawapu beserta wali-wali santrinipun, dan tak lupa kepada sedoyo pengunjung muslimin, muslimat, mustami'in, mustamingat. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in rahimakumullah. Allahumma awalan
Monggo kita sareng-sareng tansah lahiraken raos syukur bingah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillahirabbil alamin, yang mana pada kesempatan malam ini kita diberi beberapa nikmat, nikmatul iman wal Islam, nikmat kesehatan dan nikmat sempat, sehingga kita bisa bersama-sama menghadiri lewat peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama Haul Al-Maghfurlah Simbah Kiai Muhammad Safingi yang ke-1 dan Hotmil Quran Santri Madin Nurul Huda Rawapu Masjid Baitul Mutaqin. Mudah-mudahan malam ini di Desa Rawapu, khususnya di tempat ini, lewat Doro Habib Abdullah menika saged rawuh wonten ing qaryah menika, wonten ing desa menika. Mudah-mudahan Desa Rawapu menjadi desa yang aman, damai sejahtera. Allahumma dijauhkan dari musibah, dicaketaken kali rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Secara garis besaripun Indonesia lewat sholawat, Indonesia lewat maulid, Indonesia lewat ziarah, Indonesia lewat tahlil dan yasin, Indonesia lewat majelis menika. Mudah-mudahan menjadi negara yang baldatun thayyibatun warubun ghafur. Amin amin ya robbal. Sholawat beserta salam mari kita curahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah uswatun hasanah, contoh ingkang sae, ingkang kita estu kululan panjenengan ngajeng-ngajeng mengharap ridhonipun Allah lewat syafaatipun beliau. Mudah-mudahan kita sedaya wonten ing dalem menika dirawuh saking naslah atau dzurriyyah saking keturunan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kulan panjenengan makhlukipun Allah, hambanipun Allah, umatipun Kanjeng Nabi, umatipun Rasul ingkang pantas dan patut mendapat syafaat, lebih-lebih syafaat tungutma benjing wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya robbal. Dan terima kasih rayi kaula al Ustadz Sholihin, termasuk anggota-anggota saking NU dan Banomnya, di mana dalam menika lewat keamanan Banser, lewat NU Muslimat Fatayat Ansor Ibnu IPPNU, di mana wonten ing dalam menika sangat antusias warga wonten ing Rawapu. Mila doanipun kita bersama diijabahi. Kalau wingi udan deres, kalau wingi blabur, lewat sholawat dadi terang. Allahumma. Wonten ing mriko-mriko longsor, nggih nggih, wonten ing Rawalo longsor, Bumiayu longsor, tapi wonten ing ngene Rawapu aman-aman saja. Malah begitu hikmahnya sangat luar biasa. Lewat Al-Maghfurlah Hadratul Walidi Bapak Ki Muhammad Safingi trukah wonten ing ngene Rawapu wekdal semanten, wonten ing ngene tempat-tempat majelis-majelis ingkang sanes. Mila alhamdulillah menika wau hikmahipun sangat dahsyat dan sangat luar biasa. Salah satu contoh sing gemien dalane angel siki dadi alus. Alhamdulillah dalu menika wau barokahipun sholawat, barokahipun Zainu majalisakum bisolati alayya faina solatakum alayya nurul lakum yaumal qiyamah. Wonten inggene halakoh, wonten inggene pelenggahan, wonten ing jagongan, wonten inggene majelis menika wau kita bersama lewat Habib Abdullah beserta anggotanipun, beserta santri-santrinipun, kita nirangaken, kita mendengarkan bersama ingkang sedaya menika. Mugi-mugi kulan panjenengan estu-estu dados tiyang ingkang istiqomah. Allahumma. Lewat istiqomah di dalam sholawat, wajah kita, wedanane kita, raine kita akan mencorong nur bagikan purnama. Amin Allahumma. Maju suwe, maju bengi, napa maju sore, sore napa bengi. Yen panjenengan ditakoni ngantuk napa mboten, terus napa mboten,
secara ucapan menika wau terus napa mboten guli ngomong terus ngantuk napa mboten guli ngomong mboten tapi bekan ngomong rikasi ngantuk jenengan orang ngantuk tapi bekane beng tapi bengkek lewat majelis menika ana dawuh man jalasa ma'as solihin istada ruhbatan fitongah niki kuluan panjenengan lewat majelis menika wau kita dirawuhi tenggone Ndoro Habib Abdullah. Habibnya masih muda, betul, ganteng, betul, ganteng pundi karo sobirin. Bila mugi-mugi barokah Allahumma. Beliau niki saking kota Cilacap niki yo Cilacap niki omber sangat hebat dan sangat luar biasa. Beliau wonten ing kene maos kula neng lore rawalo napa mila cara gasik-gasikan guli munggah niki Habib Rumin ingkang rawuh wonten ing menika majelis kula pun kawit wingi kula ndonga ping 15 alam nasroh lakasodrok wa wadokna ngakawisrok alladzi angqadha dhrok wa rafa'na lakadirok gejuk bumine insyaallah asal terang mesti ora udan. Moga-moga barokah Allahumma. Mila wonten ing menika majelis Habib niki sangat indah dan sangat luar biasa. Akinal karim Bapak Ki Muslih mondok bareng kali kula. Al Mukarram Bapak Ki Muslimun termasuk kadus menika wau bareng kali kula. Lewat majelis menika wau lan santri-santri saking pondok pesantren Miftahul Huda sangged dilahirkan wonten ing menika majelis lewat asuhan-asuhan Al Mukarram Bapak Ki Safingi gandeng beliau sampun sedok wonten generasi alhamdulillah dan sangat luar biasa. Bapak kula suarane ora pati pinter tapi dongane ampuh alhamdulillah. Ana wong arep adol sawah ora payu-payu diwacakna surat ana sholawat nariyah. Sholawat napa? Nyong mung ngene ketok ora bakal maring kana-kana. Sholawat nariyah niki jere gulu kula Al Mukarram Bapak Kiai Ahmad Junaidi Majenang. Jere gulu kula Al Mukarram Bapak Kiai Haji Mudasir Idris Pondok Pesantren Sabilus Sadah Bantar Jatilawang. Jere guru kula Al Mukarram Bapak Kiai Zain Ilyas Pondok Pesantren Miftahul Huda niki ditlaten maca sholawat nariyah madhep ngulon ping 11 ngidul ping 11 ngetan ping 11 ngalor ping 11 gulitawa aja kelarang. Insyaallah cepet lanas Allahumma. Moga-moga barokah Allahumma. Kula takon kali Habib wonten ing ngene sholawat menika wau dari beberapa tempat ke tempat yakin golagokin majalikin dutan maksude wonten ing ngene menika wau ana kalimah basorun basariyah bisaroh napa niku wau basiroh niku nggene ilmu nahwu niku digenap Pak. Muga-muga barokah Allahumma. Kula teng mriki ngadeg kula teng mriki lenggah kula seneng wonten ing mriki menika wau ana sing ngomong kapan rampunge bejajan nyong ora ngerti jenengan tapi batin kula cokan tembus nggih wong panitia adik kula surikin niki kon saraf mengko dingin anggere urung beres karpete masa bila saking menika wau karpet ditata-tata kaya kuwi kok dadi wonge ora ana bejajan. Bila banser Bapak Kiai Muslim menika wau Kang Pak Kiai Masruri niku terbanser ya Kiai ngomong-ngomong he wong ngaji muslimin muslimat anggere kon nampa duit sekang BLT jaluke gasik nang arep dewek nggih tapi wong ngaji pada pedire jaluke nang mbur ternyata teng mriki ora patia cara nintine pun mandan sae niku wau biasane nek bocah rawapu tampil wong tua pada breng bali tapi bugi semriki istiqomah moga-moga barokah alhamdulillah masyaallah mar'a wajhaka ya sa'ad ya karimal walidaini limbok boleh angsal beb angsal nggih man utawi sapane wong
iku ro alamun ningali sapa man wajhaka ing wajahe panjenengan Kanjeng Nabi yas'adu mongko bakal bejo sapa man nengone lafal man sartiyah kok dadi awal yas'adu nengone fi'il mudhari dadi jawab lafal man ro'a dikenapa muga-muga barokah Allahumma saja bila kula kali ustadze jenengan teng mriki pun dangu kula pun kait wingi alhamdulillah mung bedane nek Habib anak apel karo masalah manggise kula kait lagi babar blas ora dawe apel bila saking menika wau kula lillahi karena kula wis dawe anak wadon nggih moga-moga barokah Allahumma tapi ngomong-ngomong pengajian niki kula anu bahasanipun cara nikune niki pengajian double sholawat nyuwun sewu niki nyuwun sewu nggih sholawatan dhewe niku terang-terangaken nggih ben supaya jenengan mantep karo sholawat Allahumma niki mikir niki jos napa mboten niki cek niki mik pengen yang Mar'a wajhaka ya Sa'ad ya Karim al-walidaini Handuka safil mubarak Allahu Allah wirduna yauman nusuri سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك يا حبيبي يا محمد يا عروس الغفيقين يا مؤيد يا ممجد الله الله يا إمام القبلتين يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك الله الله صلوات الله عليك grup hadro sing sae dilalah kula ora tau latihan bareng tapi menika wawan wong cerdas-cerdas mandeke ya kompak Allahumma mandeke ya bareng Allahumma mandeke bareng mengko ya baline alhamdulillah yen kita teng mriki lenggah jenengan pada mahal qiyam nggih nggih iki kabeh hadro kesel kabeh sing paling kesel tabu beduk nabu bed liyane ngadeg dawak-dawak kaya niki jajan kenapa boten iki kaya niki yang ngerdeni ati orang ibadah ora gelem tur lare-lare kaya niki lare pilihan muga-muga barokah alhamdulillah wong teng mriki dilalah kok dadi ora ana sing gawa bendera kaya iki babar blas kok biasane nek selawat niki kanggo kaya niki nggih nggih tapi ora apa-apa padha-padha ora gawa bendera ketone aman damai sejahtera barokah alhamdulillah dan urung tumun wong selawatan pada gelut nggih nggih
niki kula astu nderek seneng nderek Bung Habib dedongakaken wonten inggene Desa Rawapo menika wau yang dulunya itu terpencil, tapi Allah Subhanahu wa taala lewat majelis selawat menika wau zaman gemien wong muyenan niki ora mung ping 7 dina tok mulai lahir awit mulai pertama sampai dengan ping 7 muyenan terus wonge menika wau ya pada seneng lan pada demen sebab beliau menika wau derek kalian ulama. Ya ayuhan nas ittabil ulama fa innahum surujuddin wa masobil akhirah. Ya anuhan nas eling-eling menungso ittabimu padha manut sira kabeh manut-manut ala ulama fa innahum maqal temen sedaya ulama iku surujuddin dadi obor agama wa masobil akhirati lan dadi lampune akhirat. Mila saking menika sekedhik kawula matur lewat Ustadz Sholihin adik kula kon menyampaikan tentang sedekah anak wong niki termasuk bahasa dikatakan watu kibikan karo watu ritritan niki anggerana pengajian kurung bubar kok pada bali dingin niki intinipun kaya dene watu niki sing mau melu ritritan niki rogol neng dalan dedol ora payu. Naudzubillah min yen ana watu siji dedol ora payu tapi melu rit-ritan dadi payu. Allahumma maksude yen ana majelis selawat durung rampung niki kok pada kondur kuwi pada bae karo watu digawa tapi mrobol nang dalan nggih kepengin melu napa mrobol melu napa mrobol angger kepengin melu selawat dereng rampung tekan subuh ayu ditunggoni tapi ora jarate muktadul hal wa muktadul makan yen kita kudu ndeleng situasi dan kondisi nggih tapi ndoro Habib beliau adalah naslah Rasulullah sallallahu alaihi satu ayat alladzina yunfikuna fis sarai wad dharai wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Niki tiang-tiang sing badhe sedekah jariah ngamal dalu menika wau lewat rotasi nggih Pak Ustaz Sholihin niki maca sholawat wonten intinipun mangke wonten petugas sias napa mboten niki wonten petugas mbok menawa wonten tiyang sing napa niku wau niki sakang panitia mubeng napa niku wau sajadah napa niki penyuwunan saking menika wau dewaosaken sholawat ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyadi wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyadi wa daraji adfatah ratal alamin ya uhailal judi wal ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyadi wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyadi wa daraji adfatah ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami nahnu jiranum bidal karami karabil ihsani wal hasani nahnu jiranum bidal karami karabil ihsani wal hasani nahnu min qaumim bihi sakanu wa bihi min qafihim aminu ya Rasulullah salamu alayka ya Rafi asyadi wa daraji ya Rasulullah salamu alayka ya Rafi asyadi wa daraji adfata ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami. Alhamdulillah as-shadaqatu siritut fi uhodo barob. Jadi sedekah niku nasir ana sing jelas-jelasan. Mila wonten inggene Jumatan niku ngicokna sedekah niki teng mriki ya sedekah niki wonten ganjaranipun. Mila kula panjenengan niku sedekah niki ana sak telu, isi 100, isi 50, isi 10. Sing dilebokna maring kothah niku sing gedhe napa sing cilik?
cilik napa gede. Besok wonten ing swarga niki termasuk Kanjeng Nabi ora mlebu dingin yen umate ora pada mlebu. Ana sing mlebu dadak mampir, ana sing mlebu langsung ora mampir. Jenengan kira-kira kepengin mampir napa labas? Mampir napa langsung? Milo yen kepengin langsung ganua sing sedekah sing gede dewek kenapa sing cilik dewek? Sedekah sing cilik tapi kepengine lang podo-podo silik tapi muhabah karo Kanjeng Nabi. Moga-moga barokah Allahumma ya robbal. Pamunten niki anu mukadimah dudu pengajian nggih. Artinya nek pengajian iki nurung apa-apa sobirin. Astu yakin moga-moga barokah Allahumma. Niki dalu niki nek dipikir kula nu ngaji wonten ing Purwokerto tapi apa patut bapake lagi khol nyo ngaji yang ngomong patut yang anah angger tak pikir kula menika wau ora patut ku dadi ketemune ora dadi nyong ora nampani Purwokerto golek nganah liyane ora apa-apa wis pokoke tekane kapan sobirin tek tunggoni ora bisa siki ya nges. Alhamdulillah barokah bapak kula muga-muga barokah Allahumma. Penyuwunan kita lewat sholawat yakin gola-gokin mugi-mugi kiai-kiai teng mriki goyo rukun Allahumma. Kaya jadi kula Allahumma ya robbal. Nah niki Pak Guli ngaji iki terang apa udan? Terang apa udan? Rokat mau ditawani sarap mengko. Madang mengko pati-pati ngger Habib urung rawuh nyung urung arep madang ping 3. Dan alhamdulillah Habib rawuh kula nderek madang. Pertama karo Kamas kula Pak Nur, karo Pak Nur Effendi niku ping pindho, ping 3 karo Habib. Alhamdulillah. Mila innallaha witrun yuhibbul witra. Gusti Allah ganjil demen karo sing ganjil. Muga-muga barokah. Alhamdulillah. Mila alhamdulillah barokahipun Habib sing rawuh teng mriki. Kula takoni, kula tanggal di subhanallah waladi kalih niki saya di kondur setiap hari sholawat wangsul esuk wangsul napa niku sore garwa tetap seneng sebab tes sholawatan pikantuk ganjar aja ngomong apa amplop mlebu maring Habib amplop maring kiai jenengane bisaroh napa bisaroh niki gawe bunga gawe seneng dhewe ya alhamdulillah ora ya genah beb niki bisaro Pak nek basiro peninggal ati nek basorun peninggal meripat basariah sifatnya menungso nggih muga-muga barokah Allahumma lora basariah kepriwe batine pada ditumedang kok dadi nyung blas ora dewahi jajal Pak ya dicukur Pak Kiai Habib tekan jam 1 anu siap tapi kula ikram malil Habib karena Habib niku yo pemimpin kita nggih napa mboten Habib niku warna-warna tapi Habib menika wau masyaallah subhanallah moga-moga barokah Allahumma. Tiang saking maos tiang saking kuripan tanglet panjenengan pundi kula ora ngomong ki sobirin mengati mengko disit begitu kula niki sobirin tanggane panjenengan tanggane Bapak Ki Rahmat Basuki alhamdulillah mila luar biasa teng pundi-pundi sangat hebat dan sangat luar biasa termasuk teng rawa niki jajal lare-lare pada jos-jos bapak-bapak pada luar biasa karena barokah sholawat nganti tekan santri niku lho wonten ing ngene rawa pada rombongan nembe gutul mriki kula mriki pet dilalah lampune peteng nyong ora nemuni Habib lan ora derek kang dugi mriki sebab kula saking mriki ngelongi lampu mbok padang gejluk yakin golek-gokin. Lha saking menika niki sakang anak-anak kula nyuwun pendongane Habib niki nembe jam 11 monggo diaturaken lan dipun terasaken niki termasuk duriah saking romo Kiai Safingi nyuwun pendongane Habib lan para rawuh teng mriki muga-muga duriah saking simbah Ki Muhammad Safingi saking Ibu Nyai Salamah mugi-mugi dados duriah ingkang saleh lan salehah amin ya rabbal alamin al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waqtan wa mahalan tafadhul alaih ilal habib. Kantun doa maulid. Kang Solihin mangke nek badhe diterasaken sholawatan lare-lare dari kita doa mawon nggih. Nggih. Kados sampun anu.
Kantun doa maulid monggo dipun amini sareng-sareng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. من أوصافه تحيي القلوب تهيج الأشجانا والله قد أثنى عليه فما يساوي القول منا أو يكون ثنانا لكن حبا في السرائر قد دعا لمديح الصفة ربنا وحدانا وإذ امتزجنا بالمودة ها هنا نرفع أيدي فكرنا ورجانا للواحد الأحد العلي إلهنا متوسلين بمن إليه دعانا مختاره وحبيبه وصفيه زين الوجود به الإله حبانا يا ربنا يا ربنا يا ربنا بالمصطفى اقبلنا أجب دعوانا أنت لنا يا ذخرنا في هذه الدنيا وفي أخرانا أصلح لنا الأحوال واغفر ذنبنا ولا تؤاخذ ربي إن أخطانا واسلك بنا في نهج طه المصطفى ثبت على قدم الحبيب خطانا أرنا بفضل منك طلعة أحمدين في بهجة عين الرضا ترعانا واربط به في كل حال حبلنا وحبال من ودى ومن والانا والمحسنين ومن أجاب نداءنا وذوي الحقوق وطالبا أوصانا والحاضرين وساعيا في جمعنا ها نحن بين يديك أنت ترانا ولقد رجوناك فحقق سؤلنا واسمع بفضلك يا سميع دعانا وانصر بنا سنة طه في بقاع الأرض واجمع كل من عادانا وانظر إلينا واسقنا كأس الهنا واشفي وعافي عاجلا مرضانا واقض لنا الحاجات واحسن ختمنا عند الممات وأصلح عقبانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا يا ربي واجمعنا وأحبابا لنا في دارك الفردوس يا رجوانا بالمصطفى صل عليه وآله ما حركت ريح الصبا أغصانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا من أرسلها الله رحمة للعالمين ورضي الله تعالى عن أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بالقبول إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين العفو منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام محمد بشر لك البشر محمد بشر لك البشر بل هو كالياقوت بين الحجر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بشر لك البشر محمد بشر لك البشر بل هو كالياقوت بين الحجر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد أشرف العرب والعجم محمد خير من يمشي على قدمه محمد باسط
المعروف جميعه محمد صاحب الإحسان والكرم محمد محمد بشرنا كالبشر محمد محمد بشرنا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد تاج الرسل لله قاتبات محمد صادق الأقوال والكلام محمد ثابت الميزان حافظه محمد طيب الأخلاق والثياب محمد محمد بشرنا كالبشر محمد محمد بشرنا كالبشر بل هو كالياقوت بين الحجر بل هو كالياقوت